Tatbala narba Kresna tantul sanyakra ring wong Resina Raja mawi suta kang munggah galing rata Nyai Prabu Duryudana kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Nyai Prabu Duryudana mboten sah ngangge abang-abang lambe napa sing mangkandhane mung kandhek ana ing lair batin nanging kandhas tekaning batin ora sah dadak nganggo mbageke kalih kula mriki wudu papane wong tata krama wudu papane wong unggah-ungguh nanging teng mriki papane wong Dwandayuda papane wong peperangan Wah inggih sampun menawi ngaten sampun boten saged nampi dhateng ingkang sampun kula aturaken boten lajeng kersanipun panjenengan awraha wonten ing Tegal Kurusetra menika wonten wigatos ingkang pundi Yai? Sampeyan sampun suwe melu perang Bratayuda. Dadak takon karo Duryudana. Teng mriki niat kula namung ajeng ndeplok ndase para Pandhawa 5 cacahe. Para Pandhawa wis ngentekake sedulur-sedulur kula. Wis ngentekake pepunden-pepunden kula. Wis ngentekake anak-anak kula. Kabeh mati ning paprangan Bratayuda nganti ora kena dikukup kuandane. Merga saka pokal gawene adi sampeyan sing ning mburi kuwi. Dina iki utang lara nyaur lara. Tang pati nyaur pati Duryudana isih melek mripate isih cetha pocapane isih kukuh bakuh jangkae Pandhawa 5 aja kok ngukup separo ning negara Ngastina sakpro 16 sakpro 30 sedumuk bathuk senyari bumi mangkukup Ngastina lan Indraprastha nek wis pisah sirah karo gembunging Prabu Duryudana. Kagatri sang kabirangu renanggul rin nempit kempit dosang reknaning bawana ya situgang walangati ya situgang nesing tias ya situgang kudu garing wah ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat Nyai Prabu Duryudana kula remen midhanget sabdanipun Nyai Prabu Duryudana ateges anggenipun Paduka sampun nglampahi Bratayuda menika boten kandhek wonten ing margi nanging tetep dipun temaha ngantos dumugi lahir batos senajan Kurawa sampun pejah naming nyisakaken Nyai Prabu Duryudana ning ewa semanten panjenengan boten mundur jangkah nanging Nyai Prabu Duryudana menika ndodha lampahan menika kanthi jiwaning kasantriyan sampun sampeyan ora sah ndadak kakean cangkem ora sah ndadak kakean rembug ora sah ndadak ngulang kaya guru mejang kaya pandhita kula ora butuh wong oceh
Sing teng mriki kula butuhake sapa sing kira-kira bisa ndadekake karet kridaning Prabu Duryudana. Werkudara piye? Mandara Kresna. Bimawang kunta kumpul kang gedhe sayanggang koro Andang solailir gajah sewu mata Werkudara kang kaya kowe Duryudana kakang kuwi kowe sing nyempal-nyempal kuwandaning adikku Dursasana ragane mbok sempal-sempal terus tok ombe getihe Werkudara kowe dudu manungsa nanging kowe iblis sing wajib ndak singkirne ana ing lumahing bumi kurping langit. Wah Duryudana kowe ora sandadak ngluputake Werkudara. Ning papan kene dudu papane wong luputke siji lan sijine. Nanging ning papan kene ditentokake sapa sing bakal tekaning pati. Sapa sing bakal ngukuh kamenangan. Bagus. Kowe sing tak ajab kowe apa aku sing bakal ngatang-ngatang dadi batang jandul ndasmu.